Kene iki polo sepote ya toh. Oh, kene iki. Kene iki. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ombak perahunya, ombak perahunya ngeri. Ombak perahunya ngeri. Makannya yang cantik dong. Lho, enek iwake yo ngono iki. Oh lah. Iya, enek iwake genduk ngono enek iwake. Alah lah, telung ri ra apa-apa. No, telung ri kuru. Telung ri kuru. Telung ri kuru bolo. Dup, oh berat. Alah berat. Ah, dedel dong kok. Jaran. Cakep. Hup, ayo. Bawa masuk. Tup. Alah. Menjedul adine. Ora apa-apa sak mene-mene. Ndi. Nanti jalan-jalan. Oh, langsung respon nek. Oh. Yo, bawa masuk. Bawa masuk. Tup. Bawa masuk. Tup. Alah. Jadel meneh. Ora. Hi. Iwake toheng deh, teng-teng. Iwake teng-teng. Iwak terbang. Enek gangguane ya enek. Oh. Yo. Bawa masuk. Oh, kayak gitu nggak mau saya. Nggak suka. Alah. Aduh. Sidik-sidik iwak. Apa-apa, baleni. Baleni. Tup. Alah. Iwak deh. Alah. Alah. Gemuk. Alah. Loh, wae toheng ireng-ireng kok. Disumet anune, Mas. Mas disumet.
mumet praune blasake. Alah iwak meneh Mas. Iwak meneh lho. Telung ri anggere deres e wis dadi iwak. Datang tuh ikannya, perempusannya tuh datang tuh. Oh, loh, kumpul kene. Tup. Allah. Allah. Endi? Endi? Allah. Jene wae. Walah. Kaya ngene lho. Kaya gangsingan. Allah, toheng. Toheng lagi, toheng. Allah. Cakep. Allah. Sak mene-mene iki lho ya sing dikarepke lho. Sing dikarepke sak mene-mene iki. Gak perlu yang luwih gedhe. Mosok ora patut lho ngono sak mene.